RY Channel Gunung Kawi. Sukarno Sugewara Sugemi Gantakan PJW Sukarno Unggul Sari
luar biasa Mbak nggih paramangga Mbak Jerry. Mbak Jerry. Tom Jerry. Oh Jerry. Tom Jerry. Tom Jerry. Jerry nak tikus Romo. Nggih. Dados niki lincah sekali gitu. Loh, Oh benak nih jarinya Romo. kok apa sih itu? Wah, semua air. Nggih. Mbak Mbak DJ Mbak Mbak Di. Mbak jenenge padha karo aku. Oh Di. Monggo Mbak. Niki diparingi. Nggih. Naminipun leres nggih Mbak Edi Jenggot nggih. Kula asli Edi Siswanto. Kula KTP. Jenengan berarti kok Nggih. Edi Siswanto iki kula. Lah nggih kula nggih sami. Oh berarti nih kita Estu. jenengan Romo. Nggih. Lah mengke lek kula niki darani goro mengke jasa palsu segala macam lek kula kula dudukne. Oh nggih nggih Mbak. Paham nggih Mbak. Jenengan asli pundi Mbak? Kula asli saking Banjarsari Kesamben Blitar. Nggih. Lajeng tahun 1977 kula menikah kawit Ngidi. yang ayu kepanjen. Oh, nggih. Ngantos detik niki pacaran. Nggih. Ngapunten kantenan kula niki namung boten diundang. Monggo kula niki namung beguyonan kemawon. Oke. Mbak ngersakaken apa? Niki ajenge maringi kenang-kenangan Lho. panjenengan. Mas, malah aku untuk kenang-kenangan ki dewa ki gedhe to. Nuwun sewu Pak. Mbah kok mboten ditatah ni pripun, Mbah? Nggih rumiyin Dwija Kangko niku maido kula tatane amba-amba. Lah kire kula tumbas niku mboten usah ditatahi. Oh, nggih. Nggih. Lah terus pundi om kantenan saged pinamungaken. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Mboten napa-napa. Pun Pak Jatun kaya Batun walaupun kok. Nggih. Nggih. Nyuwun lagu napa, Mbah? Niki kantenan kula niki mboten saged nyawer. Nyawer. Ane nggih. Nyawer niku anu, Mbah. Dadi udan dadi sawer. Niki kula tak nyanyi Joko Melarat. Wah, nggih to. Nggih gamelan nggih musik. Nggih, sing nyanyi jenengan nggih, Mbah. Nggih. Alhamdulillah. Mbak niki asli mau mboten cinta di. Niku asli mau mboten, Mbak. Asli. Nggih, Mbak. Kula Jenengan apa? boten nyuwun. Nyuwun apa? Umpami jenengan niki asik dereng gadah garwa kula Nggih. gadah Joko. Mas sinten? Nggih Joko Melarat. Oh, nggih, dadi jumboke disesuaike kali Nggih. Yo, Mas. Masa Niki jenengan nggih ngerekam to Mbak niki? nggih Tapi ngoten. ini ngerekam. Nggih sampun lah niki lho. Mbak, Jenengan nggih mbami kaya kula kok. pundi, Mbak? Ini, Mbak. HP-ne cobi, Mbak. Kedap iki. Lewat TikTok lah niki, Mbak. Loh, niku Kula rekam. siaran langsung. Loh, kok tulisannya Prancis to, Mbak? Lah nggih. Nopo niku, Mbak? My name is Jenggot. Oh iya. What your name? My name Edi Siswanto. You smoking? Pom. Yes. And you? Rikwan ta Rama? Loh. You smoking. Lo no smoking to. Pom. Lo pom no smoking po. Lek ora percaya sampe ning kok lek enek tulisane no smoking. Smoking. Umpama siramu telah melati, aku mengundang hari. Monggo Joko Melarat. Jago Melarat. Ya. Jalan.
maju juga bapak-bapak. Bapak. Biar ada variasi selain Mbak Lintang. Ini Mbak. Minangka pamundhute sedulur malih nggih Mbak, kula tak minangkani nggih Mbak. Nggih, monggo. Mbak Yu Sejai. Kula semanten Nggih, Mbak. bilih wonten lepat. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nggih. Bapak penonton. Nggih. Marang wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Jai juga tampil. Niki lagune Bromo Indah terus digarap nggih ben rada rame jalanan. Jalanan, jangkut nggih Romo. Luwe, beno. Beno luwe. Iki Mbak. Nggih. Mbak. Beno luwe. Jerisa siap, Jerisa. Loh, Mbak Lintang siap nih. Napa? Bromo Indah. Bromo Indah, mbak-mbaknya. Niku lagune sing pripun to Romo? Bromo Indah. Niku lak Joko. Joko apa iki mau? Joko Melarat. Nggih. Jula-juli enten sing Bromo Indah. Mangke kula aturaken biasane ngeten iki pas goro-goro. Mangke kula aturaken nggih. Sakniki dari Pak Didi. Oh, dari Pak Didi. Jenengan untuk Mbak Lintang Bromo Indah dereng kulaan. Nggih. Nah, dipun nglintuni napa pun di Pak Didi. Nggih. Pundi Bapak Didi? Wah, datang wingking. Sampun mangsa. Oh, boten. Dereng. Dereng. Pripun iki Bapak Didi? Lagune digantos napa? Tembang Kok mesen ki pripun to Pak Didi? Napa lagune Pak Didi? Lestari. Cocok Lestari. Lestari alamku. Sampai sini orang. Sanes ya. Aku serba bisa marane. Nggih, mangke enten tutut manggung. Nggih. Engko
Bromo Indah pasti tak layani dan pasti. Tapi goro-goro nggih. Tapi mboten Mbak Lintang, tapi sinden kula mangke. Saniki mergo dirine Mbak Lintang sebagai bintang tamu yang siap menghibur Anda. Nggih. Nika nggih derek aja. Nggih, monggo. Lestari. Lestari. Besaran campur sari napa wae? Campur sari tambane ngati. Tambani ati. Wah ganti malih niki Rama. Lho, campur sari sasana budaya tambane ati. Ah nggih. Ana meneh campur sari ngupaya upa. Upaya apa? Lestari. Monggo. Siap ya Mbak Jelisa? Oke, siap kan? Iki teko balik papan adik Pak Nyoto. Lagune Perawan Kalimantan sing nembang jenengan Mbak Jesia, Mbak Jerry, Mbak Wafa karo Mbak iki Mbak Tias. Nah, wis rame ben rame. Dari balik papan gitu. Dari balik papan adik dari Pak Sunyoto untuk lagu penutupnya Balik Papan. Ayo kakak-kakak. Mbak Tias. Mbak. Hah? Jari semua. Ini dari ngantuk. Yo wis gak apa-apa. Sampean mingguri. Ben gak ketok suwekmu. Mbak Cia. Ini Cesia. Rambi. Kali sinten malih. Mbak Wafa dan Mbak Tias. Perawan Kalimantan. Sing perawan sing ndi? Gantar ngomong. Sing perawan ngacung sing perawan. Sing mburi perawan. Ayo, tapi kok gowo blower? Lah kok. Yo perawan Kalimantan. Wes. Laris jaranan di Sideni. Terima kasih sembah nuwun untuk Kadang Pesinden.
dipun sambung malih. Nggih Rama pangapunten. Niki mangke mboten saged nyerekne ngantos Lah napa to Cahayu? Lanjut. Langsung datang Jawa Tengah. Aduh. Pangapunten nggih Rama. Nggih, Cahayu tetep lestari, tetep laris. Nggih amin pangestunipun panjenengan. Nggih, mangke salam teng Romo ibune tetep sehat. Nggih. Saestu kula tenggo tanggal selangkung mampir nggih. Nggih siap Rama. Nggih kula dibetani napa? Oh, gampang pun. Mungkin terserah wis mayang sakotak. Mboten Rama. Nggih matur nuwun Rama saderengipun. Nggih, Cahayu. Jurung pangestu ya. Saiki saka bonang dhisik. Acak baris.
sakli oleh Santo miturut dawuh pengendikaning Resi Lumana minangka dadi guruning Pandhawa Kurawa bisane lebda ing kalya urunging plan Bharatayuda kanthi tumbal ayam cemani Wanara Kusika Seta Kang Sarta wong buka sampir terus maninglah gelap-gelap jagat panus-panik setan jajalanat kaya pendito apa iblis laknat ayo prajangan Setyaki seblake perbatang dadi badang
mandak latang Waboso mungso tangkep boso Kangkaran bau saiki Tingoleno Prateng lampus Udoy wong desa kesa-kesa ana dusun Widara Kandang Aswatama anak Durna iya kaya mengkono kok pangkate patih wong angka loro sakwise ratu ora perlu dadak kakean caturan butuh mapa sing nyukupi Udoy nyenake Ratu Ndarawati Prabu Bathara Kresna legan golek momongan utik-utik macan turu tenggalangono saga piputra ya pangbarwata Udawa kowe bakal cemplungake ana kayangane sandiran Yama ing Yamanilupa Sidunawur-nawur-awurahan Tangarane wong ajurin Kome guru kongso
papan bakti Aryo Sangguni Pak Desa sana ya Jongko patine Kakang Prabu Kresna Begawan Anoman sarta Semar Badranaya ibarat gajah mati ninggalke gading macan mati ninggalke luwak menungso mati niku ninggalke jeneng ning jeneng sing apik nggih Pak umpamane tembung umpama sing mati niku Kakang Prabu Kresna nadyan sedo ning tetep dieling-eling lelabuhane pengayomane marang kawulane kae lho papan pesaryane Prabu Kresna kabeh melu ndongake Pak jalaran nalika gesange nalika uripe apik le dadi pengayom umpamane sing mati niku Begawan Anoman niku kathah ingkang sami ndedonga kathah ingkang sami muji dhateng purbane Gusti padhang dalane jembar kubure di ngapura sekaing dosane jalaran nalika uripe seneng dana driyah seneng weweh seneng amal niku Anoman lane Anoman niku saka tembung anu minum imane Pandhawa kang dinambar sarwa putih sarwa sepo umpama sing mati niku Semar Badranaya umpama sing mati Semar lho niku dongkele wong tanah Jawa gaman sing bisa ucap papan pasaryane diuri-uri oh iki lho iki nalika uripe gandrung marang katentreman ora beda-bedake ndek dhuwure derajat asal luhure pangkat sugih miskine bondo kabeh dianggep keluarga niku watake Semar niku lek Semar sing sedo nah iki kula wangsulaken dhateng Dika Paman dibalekke nang aku nggih umpamane sing mati niku Sengkuni niku mboten enten kok Mas sing layat mboten enten ora ono nggih krana jenengan niku kondang Sang Maha Jule kondang lecete ning krana gandane ambune niku saya banger saya bacin saya badhek enten sing gotong niku nggih balane niku tukang main-main niku gotong teng papan pakuburan nggih mboten sepira jero ngoten njur lebokke lemah diuruk diwehi patokan tulisi Sengkuni niku cah cilik ro kuburane Sengkuni wah diuyuhi mergo nalika uripe jahil metakil iren dahwen panasten temelu elek pamer ini kancane cah angon kok ero kuburane Sengkuni patokane nggih cencangan wedhus lha niki lho pramila jenengan niku pun jangka patine Kakang Prabu Kresna Begawan Anoman lan Semar Badranaya jalaran niku dijiwa kawula pirang-pirang lho dijiwa kawula pirang-pirang iki piye enten omah gambare Kresna niku lambange wong cerdhek lambange wong cerdas wong adil lan wicaksana omah kok gambare Anoman niku pateng sembayang sregep poso kuat tirakat lho omah kok gambare Semar niku sipate pengayom niku Mas
ora nate duweni rasa ngresula babar pisan. Isine nggono kabeh iki mau wis ana tulise ana takdire. Lah niki Mak. Dadi lek omah niku gambare Kresna, gambare Anoman, gambare Semar. Niku wonge ngerti dateng paugeran suci. Mboten enten kok omah gambare Sengkuni niku mboten enten. Ora ono. Nggih enten. WC niku gambare Sengkuni enten. Mergo saking eleke. Nun. Kowe maju boten. Jenengan niku dadi patih isane merintah maido kalih nyeneni pun niku adi-adi kula Kurawa perang kalian Punggawa Ndrawati boten wonten sing nimpang. Jaya Jrata inggih paman. Kowe perang le? Inggih Kakang Mas. Menang apa kalah? Kawon. Manyen Kurawa niku lho kan. Mboten enten kok tumandange menang niku mboten enten. Mergo Kurawa niku mboten maksudi dateng olah bela diri, Pak. Olah kanuragan. Isane mau mangan, buadokan. Toko dok niku digoleki nggih panganan. Bakso petang mangkok niku mboten ukurane manungsa. Rokok latihan niku lho. Iku apa mulih kan kali kula. Jenenge wae ora ana sing sembodo lan perwira. Karta marma, karta marma. Karta niku lak sugih, marma dhewe, sugih dhewe, gelem nyili ning anake. Jeneng kok Jaya Jrata. Jaya Jrata. Jaya niku kuat. Lah Jrot niku moncrot. Mboten kuat suwi niku, Pak. Gampang moncrot mani. Napa malih kok jeneng kok Sengkuni. Sengkuni. Seng niku mambu, uni niku untut. Dadi mambu untut sampean. Lek Dursasana. Dur niku apik, sasana niku papan panggonan. Panggonane wong apik niki kula niki. Lek awake dhewe kok diapik-apike. Jaya Jrata. Inggih paman, kowe mungsuh Setyaki. Sanes mungsuh Temenggung Tandha Negara. Sanes Mban Prabowo. Sanes. Lah kowe musuh sapa, Le? Mengsah kula Patih Udawa. Man? Iya, Dek. Patih Udawa niku lak mantu jenengan, Man. Iya, anak mantuku tak intuke Antiawati. Biyen jane tak intuke kowe, ning kalah dhisik. Udawa mlumpat pager kepatihan Plasa Jenar. Njur wekasane anakku digawa. Mulane dirabi, digawa nyang Nidara Kandhak. Kowe perang karo Udawa menang apa kalah? Kawon, Pak. Mantuku kok dimungsuh. Sak menika kula ajeng miterang. Kowe takon perkara apa, Le? Jenengan abot anak mantu napa abot pelenggahan patih? Lho tegese piye kuwi? Jaya Jrata genake. Dicethake jenengan abot
pelenggan patih nopo abot anak mantu. Yen aku abot pelungguhan dadi patih anak mantu panjenengan jeneng Udawa kengken nyingkrih saking peperangan. Yen aku abot anak mantu jenengan badhe kula aturaken Kakang Prabu Duryudana ben leret nggone dadi patih. Golek bekecok. Pun lek mboten ngoten betosak man. Ngringesi ada aqua didol kiloan man. Pripun man? Abot anak mantu apa abot pelungguhan? Abot pelungguhan. Yen abot pelungguhan anak mantu ndika Udawa sampeyan singkrihke man. Yayi Setyaki ya kene lumayu salang tunjang mungsuhmu sapa. Yen punggawa kula kabeh ora monggo mulya padha mundur saka payudan. Waktu iki sing maju Patih Harya Sangguni. Kowe karo wong tuwa apa jirih ing getih ucireng pupuh ora senggodo karo kum calam. Kowe pangkat patih kowe nganti disumpah prajurit kuwi yen maju perang yen mulih kuwi wirang ngurmati dadi batak ngene ya di ora tanpa rupa patih ngestina kae mara tuaku lho Sangguni iki mara tuamu iya yen rupane Sangguni iki ala ning anake bojan ngene ta anake mening anake jan mening menurut anak ini kita dunia ini iya karepmu piye aku tak sumikir adepono Rama Patih Harya Sangguni ayo kowe abot pelungguhan apa abot mara tuwa lho tegese piye kuwi yen kowe abot mara tuwa kowe abot Sangguni tak wadulke jeneng Sinuwun Prabu Kresna leren nggonmu dadi patih yen aku abot pelanggan patih yen kowe isih kepengin dadi pejabat Darawati kepengin nglungguhi kursi kepatihan mara tuamu Sangguni Jatasana yo aja to ditah
Mara tuwa kuwi lak ya dana rasa. Dana weweh rasa iku kenikmatan. Sing menehi kenikmatan kuwi mara tuwa. Lah kok tak jotosi kuwi. Ayo, kowe abot peluan pati apa abot mara tuwamu. Wis ngene bae. Adepono dhisik, aku tak sesingitan. Aku sing ngadepi, aku sing sesingitan. Adepono kantinen wawan pangandikan. Wawan pangandikan tegese jagongan. Enek limpene tak juwotosani. Setyaki Patih Arya Sembuni kowe weruh beburanku ana kidang menjangan dudu kewan nanging mantuku do kang gegabah lan cumantara ngajar Kurawa aku wae musuh lek aku goleki mantuku ora perlu dadak kowe ngupati Kakang Patih Udawa iki beteng kandel jagang kang jero mangka wijen tanpa rawang anggana raras Kurawa sepirang-pirang kowe ngantep aku sama kekumpulan Setyaki. Kurawa miranti senjata Setyaki wong cilik sikile gedebek kowe deteke cilik rangsang mangsa iso teko pundak Setyaki kae si ana panglima yuda Pangeran Tantik Istina Dirsasana Udawa iki sungkem kula katur kok bagus kelakuanmu anak mantu kaya ngono aku ki bapakmu lho nak riyaya ki dina becik riyaya ki dina apik wis ndak nate ning mara tuwa mongko aku ki nunggoni wong-wong sing padha teka tak taliti kanthi permati lha kok anak mantuku dhewe sing ndak teka saben Kurawa teka ngono kuwi Kurawa budaya teka ngono kuwi tak sangoni 500 300 lek sing nggawa anake tak sangoni nyatusan kadang ya tak wehi TV kulkas lemari pulpet saking bloboku karo Kurawa budaya malah sing tuwek-tuwek tak tukokne HP tak tukokne untu saking ngopenku karo sing tuwek kok dalem kowe kok ngajar aku iki jajal kok ngidek cengelku kowe ngerti bekti iki eneng pira wonten gangsal bekti kang sepisan kalian Gusti kang akarya jagat Gusti kang akarya jagat tak bekteni ingkang nitahaken
Udawa dhateng Madyapada. Bekti kang angka loro kaliyan tiyang sepuh kula jalur. Wong tuamu lanang ingkang hamukir jiwa raga kula. Bekti kang kaping 3 kaliyan ibu. Ibumu tak beteni ingkang lairaken kula ganjele nyawa. Kaping 4 bekti karo sapa kaliyan guru. Guru inggih ingkang ngajari kula, ingkang mulang kula, didik kawula ngantos dados tiyang wasis iso nembang, iso nulis, iso maca. Bekti kang angka 5 kaliyan maratuwa. Maratuwamu inggih menika Pangeran Katon ingkang kedah kula beteni. Anggenipun ngaken boten benten kaliyan putra piyambak. Dosane dosa lek kowe wani karo maratuwamu. Inggih Rama, nyuwun pangaksama. Saiki kowe tak tari dos pundi? Kowe abot Setyaki. Apa abot anakku Antiawati? Dos pundi? Yen kowe abot Setyaki, kowe mbelani Setyaki. Antiawati ki anake Sengkuni. Tak jaluk oleh nongulon. Oleh ning Gumuk Mas. Ayo oleh no. Ning dalem kepatihan. Yen kowe abot Antiawati, ya anakku ya bojomu. Setyaki kae ajar. Ayo, saiki pikiran penggalian gagasan. Lah kok gedek-gedek. Piye kok? Kula tasyarat pelenggahan kula. Kowe abot pelungguhan patih lan tresna dhateng Raden Setyaki. Kowe abot pelungguhan patih. Kowe tresna karo Setyaki. Inggih niku Senopati Darawati ingkang kula tresnani. Pramila kula entengaken kula pegat pisah kalian garwa. Kula ngertos niku putri Dika. Pramila dinten menika badhe kula wangsulaken tak baleke kadar wis elek. Sik. Aja kaya ngono keranta-ranta. Anakmu pira? 8. Iya, aja akeh-akeh. Dalane rusak. Ngene ya, wis tetep kowe lestari jejodohan karo Antiawati. Aku tak nyingkrih. Iki ngomong sepi wong, aku dile duwe 600. Kagem nopo tahlilan gaya gilir tahlil ndak duwe tenan aku. Wah ini engko potongan pas mangkat langsung 300. Ini monggo ya. Lek aku lali aja kok tagih ya. Boten. Nagih neng wong tuwa ki dosa lho. Inggih. Tenang ya. Aja WA kowe nagih utang ya. Boten. Lho kowe ikhlas ora? Inggih, kula nggih lila, lega, lair batos. Tatap raiku. Wong tuwa mlakune kok yak-yakan. Kaya ono tau tabrak becak bareng. Nonton ropal tuni.
aku minggir tau bro. Rasakno dhewe. Rangket Ratu Darawati Prabu Sri Bathara Kresna jalaran minangka dadi srana tunggalku nggonku murungke Bratayuda jaya binangun. Kresna pangkula danya kare kasi kanan kuda sinumono kowe merentahke Benawa akan ngangkat Ratu Darawati aku mustikane jagat raya titising Sanjang Suman kang menang andum kabagyan lan dikanteni Sanjata Cakra kanggo amunah satru murka tak balang Sanjata piyambeling Sanjang Wisnu lebur kuwandamu.
apik banget. Senjata cakra mubal geni butane kobong ya. Inggih Kakang Agung. Waton tanggapan mesti korban buta siji. Ya bong. Wah, ampuh banget. Wih, bebayani tenan yang tangan. Melonyoh tenan. Kakehan bensin. Sing guri susi tak bakar dhewe. Ngawur nyuntek de bensin kakehan. Tabuhe kotak barang karo kobong. Piye Kyai? Monggo dateng Lantis sirep awit pandhita menika uga kepengin merjaya Kakang Semar. Kayune Parwasa Angira cagat
gunung desa
Ojo awit katakan bintang ono cita jamogo mumpung berdiri. Salam rong sama Mas Anto. Kadang Sinoman. Cocok lagi muncar sisan. Ya saya setel ning Sondoret. Salam rong. Yo. Ana manci kang mirunggan jroning pono kawan. Pono sing ngerti kawan kanca, ngerti karo kanca. Ya milih ya kudu disigrake dhisik terus dilus. Ya. Salam rong. Angin Salam
Jai. Khusus sakniki Mas Jai. Jai Rati dari tuan rumah jalur tut manggung. Nyantai sih. Suara putri penak kaya ngene lho Mbak Jai. Yo. Ngomong. Dan Jelas ngomong. Lini aja suwi-suwi. Cepet aja. Lini. Helm. Iya. Masih Pak Dik. Ade Dodi. Wong jenenge iki mbok-mbokane aku mbek Nduk Vita. Mbok yo kan ngantuk lho jenengan krungu gak? Lho lek ngantuk langsung tak pendel. Ngantuk ning kan mau ngantuk, asli yakin iki. Alah, Ayo terus Mbak Jai. kiter yo. Gak iso, tetep ya sampean tak pleter wae. Iku masak. Seragamnya anyar kok. Antre. Muni. Dikeblak senegom sawi. Senegom niku namanya sinten? Budi. Oh Mas Buta. Iya. Alah kula wau setengah dina ya wis wong loro. Mas Budi. Kula wau teng emperane Cina nggih. Asline kalian berdua sama Mas Budi. Tapi karena Mas Agus iku pingin akhirnya melok nimbrung. Maksudnya pingin dopok ngoten lho Mas Gar. Iya. Aku yang ngerti kok. Budi ini kan mesti diancam karo bojone. Bojone Budi maksudnya. Mas, Iya. awas kalau main perempuan. Enak main banci ora. Akhirnya main banci. Lah. Bebas gibas wis sampai jedil wis ora masalah. Neng plak dijaluk londo lintang jenengan iki gak dimanfaatkan. Wes akeh lintang nyanyi so akeh. Ning kutut manggunge iki lho sing senior. Oh begitu. Kadang jenengan. Pak Dene Lintang. Jerose kon Pak Dene Lintang terus Pak Dodi. Iya.
Ngono iki karo kelingan Sugi. Alah wis sing Mas Budi sing Sugi sing dipilih to. Lah iya kelingan masa kenangan karo Sugi enggak apa. Ayo lanjut. Pokok tas teko tuan rumah mesti takokke mesti kawat. Gumun nang lek karo banci. Kawat niku napa? Mbok ge naleni apa ngono lho. Jane dicope memburi. Napa kok butuh kawat ngurumpet Jepang ngene kok kudu kawat barang apa? Ayo, ayo, Mbak. Dipakani dhisik. Oke. Bakal.
tresnane saking ngajeni karo Panjak sindene. Ibu-ibu wis sibuk nata sarapane Panjak. Jajali ta kowe. Risti dijalui pertanggungjawaban. Menomben omben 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 nono Mas ijai mas manuk eman sek Ya, karo sithik Kak. Oke. Sopo kuwi? Melok. Sabdo. To. Aduh. Lai wong bagus yen tak mangko layu mas sepiro Ngadep Bapak Semar. Itu mangkor jalukane mau. Bromo Indah. Dijain bengok sih. Nunggu wis gak apa-apa. Tak ngadep Pak Semar. Oke. Buka celuk, buka panjenengan, buka bibir sing legendaris, lambe gandul tapi manis. Terus kayak teh widuri, anti rem. Gunung Bromo, to indah tekan bangga. Oh
Dipun pinangkani nadyan namung saben mah ingkang baku boten damel kuciwane manah saka Pak Didi. Ndara kula Wijaya, ndara kula Abimanyu. Inggih Pa Semar paduka menika pangayom sejati. Dewa kang manit juwampah manungsa pengawak dewa, dewa pengawak manungsa. Satria ingkang dipun dherekaken dening para kadang Panakawan satemah gegayuhanipun badhe kasembadan. Inggih Gus, inggih. Keparang uninga akeh prahara satemah isen-isene donya kabeh padha unya. Owah-owah saya kawisara desa kutha tanpa beda. Saka akeh cacahe menungsa nganti akeh kang lali purwa daksina. Lamun wis dadi jangkane bawana niki kang den nastani jaman Kaliyoga Gus. Nelaken donya kang wis tuwa keh akeh menungsa ora wedi marang dosa. Bakale besok munggah swarga apa nyemplung neraka. Sing diangsa mung darbe ing manita, mbuh kuwi kenya, mbuh rondo, mbuh joko, apa wis dimarwa watone bisa kaperkusa. Tanggagas tuna lan dadi tengah lali ing tembe buri. Dasare latak serakah alwamah mula angah-angah nyambut gawe sambate wegah. Nadyan wis kempong perot rambut wis lewah parandene sing diarah mung dalane bocah. Sing diajak becik atine serik, iya diajak belek kirik melayu rebut dhisik. Ana pitutur luhur malah disingkur. Pikire dadi kuwur, mripate bawur, tumindake saya ngawur. Pomo dieling. Kawulane Gusti yen tibane pati ora mitung manci, garisi umur ora bisa diundul. Bebasan urip mung mampir ngombe kari-nari bejane dhewe-dhewe. Sapa pateng ibadah caket karo pangerane swarga papan panggonan. Ya
Sandro sabarang kakong ngadu Ukir ngomong yang manis sangking yang kali Wedang-wedang kai Badranaya para denawa raksasa Drubeksa Paten Lurah Semar Nayantaka para pemirsa untuk acara live streaming kami akhiri sampai di sini.